Para mahasiswa program studi pendidikan basa lan sastra daerah Universitas PGRI Semarang ginakake wekdal saben minggu kangge melu latihan karawitan ing unit kegiatan prodi. Latihan punika dipunrancang kangge nguatake dasar-dasar karawitan lan nyaptakaken mahasiswa tumrap pagelaran ingkang badhe kalaksanan. Sumangga simak sarengan. Menika suasana latihan unit kegiatan prodi karawitan ing lab seni budaya PPSD Upgris. Para mahasiswa katingal sumadyo nyaptakaken piranti gamelan lan larasaken nada sakderengipun miwiti latihan bebarengan. Unit kegiatan prodi punika nglatih mahasiswa saking dasar, wiwit cara nglarasaken gending, teknik nabuh saron, kendang, bonang, gong nganti saperangan pola tabuhan. Latihan UKP punika dipun selenggarakaken saben seminggu sepisan ing dinten Kamis. UKP punika dipun rancang damel dasare latihan karawitan supados kanca-kanca menika gadhahi pondasi saderengipun nampi materi karawitan. UKP menika ugi maringi latihan rutin supados benjang menawi wonten acara ageng menika saged pentas. Latihan unit kegiatan prodi iki sangat migunani sanget. Kita sinau karawitan saking awal lan tambah pengetahuan saben pertemuan. UKP iki ugi nyiapke kula lan kanca-kanca bilih wonten acara besar saged tampil secara maksimal. Pesannya semoga karawitan ini menjadi generasi muda lebih tertarik terhadap kebudayaan khususnya karawitan. Kanthi latihan teratur, UKP karawitan saged ndadosaken mahasiswa langkung percaya diri, luwih paham budaya Jawa lan saged nguasani gending kanthi sae. Kegiatan punika ugi saged nambah regenerasi seniman karawitan ing kampus. Saking Sanggar Karawitan Upgris, unit kegiatan prodi iki diajek-ajek saged dados papan pembinaan dasar karawitan lan nyetak mahasiswa siap tampil ing acara kampus maupun luar kampus. Kula pun Anggit Lukman Al Hakim nglaporaken.